Niat ning ati? Nggih. Sumpah karo sing gawe urip? Nggih. Apa sing tok ucapake? Nggih. Bakal tok lakoni. Demi Allah, lajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Menumban. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur nyembah lho, Mbak. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mbak? Ayo kuwi bejamu, kuwi bonus. Aja nuwun. Mun nanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampan ana yang. Murid kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Wah, mboten sahuwane tenan wonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Statuse Prabu Baladewa ning Pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Penemban. Kula muridipun Penemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwun ngersaning Gusti Prabu Baladewa puliya kaya wingi uni. Wah, setan manuswane jajalanat. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintere ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku.